jarane jaran dadi jaranan jaranan puri rane jaran dadi sing mungkin loro bayi sing ireng loro mantri cek cek tong cek cek gum turu turu jaranan jaranan jarane jaran dadi jaranan jaranan jarane jaran dadi Mas Sudo Pur. Nggih. Puri niku saka tembung pupune keri. Oh iya. Milanipun ngagem jarik kersanipun boten keri. Oh iya. Tegese jarit? Jarik niku tegese aja serik, aja milik barang kang melok selak kesusu muluk nek dudunggake ya aja digowo, Pak. Oh iya. Jarik kok mesti diwiru? Wiru kuwi aja nganti keliru. Iya. Tumindak menika kedah sing bener ketampung nalingsir tindak marang kang kautaman. Nggih, kautaman. Kenapa kok Mbak Puri kuwi gawe jarik? Mergo Mbak Puri ku termasuk purel. Lambe mesum mesum. Sik to purel kuwi pupune rada gedembel. Lah iki jarik. Golek aduh blesete aduh. Ya wong pasti purwa kantine elo kok ya. Ora kok rada gedembel rada tebel. Ah nggih gedembel tebel. Puri niki napa Pak? Lho serba bisa Mas. Lho apa nggih? Waranggonone tembang-tembangane hebat. Nembang ya apik. Nyanyi ya apik. Anu nada terbaru G Mas G. Joget apik menek kambil nyurung trek bareng. Ujane serabutan mboten to. Lagune sing anu Mbak sing lagune Sasu Cinta bisa? Apa to? Sayang. Sayang sayang. Eh sabar Mas G Mayor. Weh bocah. Sesek ben duwe penjaluk piye piye ya sesek. Injajal kaya apa bocah iki? Anu kelenengan dulu Mas ya, instrumenan dulu aja. Kelenengane opo? Kowe bahasa iku instrumen. Uyon. Ngomong kok mesti. Espere. Iya piye piye. Biasa sa cinta satu sa pinta. Jangan terlalu mengekang rasa karena kalau sa su bilang karena sasaku iki wegah bisa tak tompo nganti terus sing ati tak trimo sliramu tekan saiki mungkin wis dadi jodone senadyan kahanane koyo ngene salah tekan bojo galak Mas aja ngisi-ngisi sini lho. Le, Kusumawardhani ngiringi sampai keliru. Bintang tamune Mas TB kok yo. Rajanya musik Indonesia lo iki. Pare dudu janganan nyambut gawe ora dolanan. Rumangsamu apa? Rumangsane roti-roti. Klemben-klemben. Saiki. Biyen-biyen. Tinggine munggah amben. Gemadene ora kaya biyen. Timun sigarane. Ndang disabun kagungane. Lah. Apa? Kaya ngono lah kok yo. Ayo bangun negarane. Ayo bangun negarane karo nyabun. G mayor, negara mayor kopral apa lho? Dia enak-enak lho ya, ising-ising nih ngerayu puri. Harga diri jatuh. Jatuh aku. Jangan membuka, iso nembang. Jangan membuka maluku tuh. Biasa sa cinta, satu sa pinta. Jangan terlalu mengekang rasa karena kalau sa su bilang sanangin aku iki wegah bisa tak tompo nganti terus sing ati tak trimo seliramu se mas G-mayor mas cangkemmu lho sing basok yo ora iso no mas. Biasa sa cinta satu sa pinta jangan terlalu mengekang rasa karena kalau sasu bilang sanangin aku wiki wega bisa lagi. Oh yo lambeku mas sorry mas ya sorry bi lambeku kalau saya melengis saya lebih bocah rupanya kayak terpal kok. Hei, sing tak maksud puri ki serba bisa. Orang mung Jawa mas. Lain apa? Puri ki nembang India iso. Lho? Nembang
Jepang iso, Cina iso, Inggris iso. Ngopong India sakit. Lho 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 lho. India ndek dajang ndek India. Sik basa Inggris. Inggris coba silakan Inggris. Oh iso Inggris. Inggris pinter neng tas lho kunci Inggris enek papat. Kon bengkel lo piye kok iso. Uri. Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know you. Go on. Titanic. Titanic. Oh. Hebat-hebat. Urung nek India. India pur pur. India nggih saged. India saged. Bocah kok jalma limpat seprapat. India sing ana lho pur. Sing kene sing sing kene kene. Tumbak iyae. Aduh aduh. Bos India kok tumpaki lho, Pak. Apa? Mos bos ndek kucek-kucek utahe kok tumpaki lho. Kendaraane lho. Kurane niku lho. Oh iya. Foto sing na jae na jae na jae na jae jatul jae ci kundul joke banyak ayo ora apa ora ne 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 no ne ya kai miliki ya kai miliki ayo peragaan Mas Dido karo Mas Tati kai miliki ya asik seneng karo dedetane karo iki pundutane bapak-bapak Babinsa karo Babin Kamtimas. Babin Kamtimas nggih. Lho ngersake kaya langit ambe bumi. Wah, sansaki. Langit ambe bumi sing nyiptakno sinten to, Pak? Lho, anu diciptakan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho, mboten to, Pak. Mboten. Langit ambe bumi niku lagi Banyuwangi, Pak. Niki lagune Mas Demi nek mboten salah. Langit ambe bumi lagune Mas Demi sing nyiptakne, Pak. Lek lagune ciptakane wong Banyuwangi ning lek langit ambe bumi ciptakane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngono lho. Oh, iya. Duduk lagu ngono lho. Langit mbek bumi ya. Ciptane Gusti Allah tibane. Ya, langit dan bumi ciptaan Gusti Allah. Kaya kaya langit ambi bumi ison lan rima terakhir Mas. Tetes Pak. Monggo. Masuk. Masih bersama dengan cantiknya Jawa Timur Puri Ratna yang akan membawakan lagu Langit Ambi Bumi ciptaan Gusti Allah. Ken pokoknya. Iya, pokoknya ndek enek lagune lho. Nggih, nggih Pak. Nggih. Ngono. Monggo, tetesnya Mas. Ya. Husu Bawardhani, rajanya musik Indonesia. Siku.